Tenaga baru bosku. Oh, serak kebo. Dewe kan kamera. Isin yo. Yang lama udah kok. Kamerane nggih nganu iki apa jenenge? Drone. Nek dhuwur ning kene wong sarana. Iya. Apik badhe nek kan. Heeh. Duwe nyoteng desa-desa. Oh, waduh ngono. Aku terus nganu gandeng Facebook. Dan teko Taiwan. Yo. Nyuwengir lho ngangkat. Kowe tok kondur nyuwengir. Kasihani bos. Capek. Kon unggah katiman gak diundangin Dodomu sak klamben lho, binaraga. Senior kayak bos. Awake koweker. Ini lho. Adirai. Iki traktornya sudah datang bosku. Berapa ribu? Itu ini hilang dulu. Kamera. Eh.
Tung trimo. Oh, is. Awake gerote kaya kahuda. Oh. Ngono kuwi dicepot lambene wong. Lek kae garek teorine bos senior. Bos ini lancar. Berarti pos penyakitnya wi tangki wi. Iki sering minyak kurang kepek iki kotor kuwi. Bos, rusak bos. Cek untuk rong tumpuk bos. Wes wae botok, Bos. Bos meh wae. Minyake ngadat. Cantone nang Kuwi ngarep sampean iki.